Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah. Ruya an Nabi Hurairah radhiyallahu anhu annahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza qulta li sahibika yawmal jum'ati ansit wal imamu yakhutubu faqad laghut ansitu wasma'u rahimakumullah ansitu wasma'u wa ati'u rahimakumullah ansitu wasma'u wa ati'u rahimakumullah la'allakum turhamun. Khotbah niki nerangaken hikmah dinten Jumat utawi salat dinten Jumat. Alhamdulillahilladzi amarona bi iqamatil jumu'ati ijtima'il muslimin fi kulli usbu' wa li ta'lifil qulubi wa ta'witi alal qudub. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa salama tasliman katsira. Amma ba'd. Fa ya ayyuhal ikhwan ittaqullah faqad fazal muttaqun. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil aziz ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-sholati min yaumil jumu'ati fas'au ila dzikrillahi wa darul ba'id dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Para sederek jamaah salat Jumat ingkang minulya, monggo kita sareng-sareng sami nambahi takwa, nambahi syukur dumateng Gusti Allah Ta'ala ingkang supados kita dipun dadosaken tiyang ingkang bejo wonten ing alam donyanipun lan bejo wonten ing akhiratipun. Sasampunipun menika eling-eling wong-wong akeh kang padha iman nalika wis ana undangan rupane adzan salat Jumat, mongko padha ndang budala, mongko ndang padha berangkat eling marang Allah lan padha ninggalo penggawean apa wae kaya dene ninggalake adol tinuku, ninggalake pertaniyane. Kaya mengkono iku luwih bagus tumrap sira kabeh menawa sira kabeh padha mangerti. Jamaat Jumat ingkang minulya, saben-saben pitung dinten sepisan kita umat Islam dipun aturi kumpul kempal wonten ing masjid jami perlu ibadah sholat Jum'ah.
Salat Jumat menika hukumipun perdungain, yakni setiap tiang Islam ingkang sampun akil balik wajib nindakaken mangkat Jumatan nuju dhateng masjid. Kama qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, al-jumu'atu haqqun wajibun ala kulli muslimin fi jama'ah illa arba'atan abdun mamlukun awimra'atun aw sobiyun aw maridun. Kanjeng Nabi dawuh, salat Jumat iku wajib tumrap wong-wong Islam lanang kelawan berjamaah, kejaba wong papat sing ora duwe kewajiban nglakoni salat Jumat, setunggal budak, kalih wong wadon, 3 bocah cilik, sekawan tiyang sakit utawa lara. Ing upama tiyang papat iku melu Jumatan nggih angsal. Dene kekmaipun salat Jumat antawisipun setunggal ningalaken persatuan tuwin kesatuanipun umat Islam lan nambah keyakinan ipun utawi kekuatanipun ukhuwatul Islamiyah, nambah ilmu jalaran mirengaken khotbahipun Kyai Khotib ingkang anjalari nambah ilmu, nambah semangatipun ibadah lan taat dumateng Allah, ngilangi perasaan harga diri. Sebab kita lenggah sajajar, boten wonten perbedaan antawisipun ingkang sugih, ingkang miskin, antawisipun ingkang pangkat utawi ingkang rakyat. Pundi ingkang dhateng rumiyin paling sae manggen wonten ing sop barisan ingkang ngajeng. Saged nglebur dosa seminggu ingkang kepungkur, biasaaken berpakaian bersih tur suci. Dene to adab tata kramanipun tiyang ingkang salat Jumat antawisipun inggih menika berangkat ingkang awal ingkang gasik. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idza kana yaumul jumu'ati waqafat al malaikatu ala babil masjidi yaktubunal awwala fal awwala wa masalul muhajiri kama salil ladzi yahdi batanatan summa kalladzi bakarotan summa kabsan summa dujajatan summa baydatan. Faida qarajal imamu tawawu sukufahum wa yastami'una dzikra. Sahabat Abi Hurairah nerangake bilih Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, nalika dina Jumat para malaikat padha leren, padha mandheg, padha pinara ana ing lawange masjid, perlu nulisi nyateti wong kang teka ana ing masjid. Wong kang tekane awal ditulisi diganjar padha karo wong kang hadiah unta ta sedekah unta. Nomor loro ganjarane padha karo wong kang hadiah sapi. Nomor 3 kaya wong kang hadiah wedhus gebas. Nomor 4 kaya wong kang hadiah pitik jago. Nomor 5 kaya wong kang hadiah endhog. Nalika imam wis mlebu teka ana ing masjid, malaikat mau nutup bukune dheweke padha mirengaken khotbah.
Lan adab ingkang nomor kalih setunggalipun siram adus ngagem pakaian ingkang paling sae tur suci ngagem wangen-wangen minyakan ampun nglangkai tiyang ingkang sholat sunat tahiyatul masjid qobliyatul Jumat lan sanesipun saderengipun lenggah supados sholat sunat kalih rakaat rupinipun inggih tahiyatul masjid lenggah sarana niat iktikaf mirengaken khotbah ampun ngantos ngantuk. Kama qala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man iktasala yaumal jumu'ati wala bisa min ahsani siyabihi wa masa min tibbim baitihi in kana indahu summa ilal jumu'ati falam yatakaffa a'naqon nasi summa sallama kutiba lahu summa angsota idza kharaja imamuhu khataya proho min suratihi kanat kafaratan bainaha wa bainal jum'atil lati qablaha. Kanjeng Nabi dawuh sapa wonge adus ana ing dina Jumat terus nganggo pakaian kang paling bagus lan nganggo wangen-wangen menawa duwe nuli berangkat nekani salat Jumat orang langkai pundake kancane pundake menungso nuli salat sunat tahiyatul masjid nuli mirengaken khotbah nuli salat Jumat nganti rampung mongko wong iku dosane dilebur diilangi sak Jumat lan sak Jumat sadurunge para sederek kita perhatosaken menika sak samunipun rampung salat Jumat ampun ngantos kesesok kundur kula aturi lenggah rumiyin tetep lenggah tahiyat akhir menawi kiyat sarana maos surat Fatihah surat Ikhlas surat Qul a'udzu birabbil falaq surat Qul a'udzu birabbin nas kaping 7 kama qalat Aisyatu radhiyallahu anha. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qara'a ba'da sholati jumu'ati qul a'udzu birabbil falaq wa qul a'udzu birabbin nas sab'a marratin a'adahu azza wa jalla biha minas su'i ilal jumu'ati illal ukhra. Siti Aisyah nerangake bila Kanjeng Nabi dawuh sapa wonge badha salat Jumat gelem maca surat Ikhlas kaping 7 surat Falaq Binas kaping 7 ana sing ngandhake Fatihah kaping 7 mongko wong iku direksa dijaga saka nglakoni Allah tumeka Jumat kang weneh nuli maos punika doa kaping sekawan insyaallah pinaringan sugih jembar rezekine inggih menika ya ghani ya hamid ya mubdi ya muid ya raqimu ya wadud aghnini bikalalika an karomika wa bi taatika ammaksiatik diwaos ping sekawan salajengipun badhe mas donga kasebat maos nadom kalibet kaping gangsal amarga ana dawuh kama qala Syekhu Abdul Wahbi Asy'arani annaman wadaba ala qiraati hadainil taini fi kulli jumu'atin tawafahu alal islami min ghairi syakkin. Syekh Abdul Wahab Asy'arani dawuh sapa wong sing maca iki bet loro saben-saben dina Jumat matine bakal pinaringan netepi agama Islam ya iku maca ilahilas tulil firdausi ahla wala aqwa alan naril jahimi fahabli taubatau waghfir dunubi fa innaka ghafirud dan bil adim cara artosipun duh Gusti pangeran kula
Kula punika mboten pantes menawi kalebetaken wonten swarga. Sakwangsulipun menawi kula dipun-lebetaken neraka mboten kiyat. Siksanipun neraka, ya Allah, kula aturi nampi tobat kula, tuwin paring pangapunten dhateng sedaya dosa kula. Saestu panjenengan ya Allah, zat ingkang paring pangapunten ingkang agung. Sasampunipun menika enten hadis malih. Inna abdullah sholati indallahi sholata subhi yaumal jumu'ati fi jama'atin. Kanjeng Nabi dawuh sak temene utamane salat kangge Allah taala yaiku salat subuh dinane Jumat kelawan jamaah. Awit saking menika monggo masjid-masjid, musala-musala dikebaki kanthi salat berjamaah, jamaah maghrib, jamaah subuh niki jamaah subuh dinten Jumat menika langkung ageng sanget fadilah lan faedahipun. Ngoten ingkang waget kawula aturaken khotbah menika. Wa qur rabbighfir warham wa anta khairur rahimin.